mobil AG 1268 IO taturan anggeser amargi pangonjong bagi rendah ingkang kalih AG 1195E ugi taturan geser wonten tamu ingkang bagi rendah kula bali malih ingkang kagungan mobil AG 1268 IO ingkang kalih AG 1195E mobil dados sampeyan kawit dadosan nuwun.
Limas Cijimating Tilang Sari garwanipun Kakang Yayi Bakari Dresanala Mbarendak sawan saya suwi sliramu mal saya mencara mawa tejo ayu murah monto-monto widodari prasasat kaya sinden epeledu tenang rasa di kerja omahku sewu mulya sindak rasa sewu marem sindak gegem mung sira paraning sing kedunge katresnan papane swindya sawuyung ingkang weruh anglika nadyan geni bisa pisah lawan panase segara pisah lawan gisike kula pisah lawan manise nanging taneh lamun Arjuna pisah lawan mustikaning jantung ya kuwi jeneng sira Yayi Bakari Dresanala saya bareng palungguhan sira Yayi lagi ngredeni lagi ngandhut wijinipun Kakang Yekti nambahi kabagyan mareng ngasaku kaya kejubukan ukir sari abadaran samudra madu Pangeran Arjuna ngaturaken panuwun dene semanten sih katresnan paduka dhumateng kula sarta wiji ingkang kula kandhut Pangeran kula nyuwun pangestu mugi-mugi lairipun jabang bayi benjang sembodo netepi dhumateng kekudangan Yayi ndak rewangi cekak dahar lawan guling ndak suruh pandonga suci ing pamrih lan ing jatang bayi bisu wilujeng jenis kala satemah dadi putra ngedarpi budi luhur dadi srana kamulyanipun Kakang Lamsyadi sarta dadi sarana ayuning pramudita Yayi Dresanala Semorek manos romyo ngambrangan Kati karmaning kaswose Neng marko memalakung Leng lalu hangulati Surya mangkrang sang wayang Kumyus samurwa ayam
Bathara tungkang jadi kudu sunaring Surya Candra karo Kartika ananging golaring kahyangan Suraya nglunjung ring saloka hanane wong kamulyan lan kabagyan sampe kasembut tetungling Jawata ingkang lenggah oleh kono menggih Sanghyang Dinata Sanghyang Bathara kepangun kaping Kalimantan cukup bermalik kahadata Durandara dengan nantikan dini kami tuani Dewa Jawata Sido panggalkan Sanghyang Naradaya sikane Pabuta nanti pratanira widodari panggoda pangrecara iki saking dandang anguri kapali durga iwak amin balikan putra ing kahyangan Arga Kahana dengan abisik Bathara Brahma ya Bathara Brahma mangkono dikawijil pangandikane Sang Dinata mangkara lamun kok karya sing lisan Pinjenlayakane ingrat
Asungka sidang sekaring dawa langgeng putra linggir Nakara Brama padunung wonten timbangan kang adhawuhi paduka parang amiji dhumateng ingkang putra arga dawa rangku sembah pangabekti tandha pengajian pawan pawa kunjuk sandhak cemira paduka yo Bromo wis ulun tampa ora liwat tangis ulun bae itu mrakok lawan jeneng kita kalau iki ulun brawana nggih kula mundi nampi tangan kula kawit mugi dadosaken jimate gesang kula kaliyan kok madong nyawu panter paduka miji swan kula wonten ing hali marcunda manik mriki yen tewo ingkang putra anggadhahi kalpatan sarta dosa sampun ngantos iki rimo-rimo monggo pakuwi paring pidana dumateng kula Bromo Rama Bromo Purnanono mestine jeneng kita wis unima antara palungguhan iki kahwangan nembe ketaman goro-goro ingkang kagiri koyang palingan soleh para hapsara lan para hapsari kabeh padha patri jere krayongan angsi marang barang pinaliti kanthi pranati diitung nganti genep ditimbang nganti traju sinaring kongsi prahara ing Brama Suraya iki jebul tambane ngono karana patrak lan tumindake para dewa ingkang wani nrajang pranatan nerak marang paugeran aturane wong bebujuan utawa wong bebrayat mongko tumrape wong bebrayat ngono ana pakeme ingkang sinebut judul tali wangsa judul tegese pepacangane priya lan wanita tali tegese paniket wangsa tegese golongan lan wis cetha lan untuk Hapsara kuwi judule Hapsari satriya kuwi lawan putri Bambang kuwi lawan Indah raseksa lawan raseksi ya mergono makhluk ingkang wani kerajaan pranatan berbujuane widodari lawan manungsa yektine kuwi dadi wijita sumberi prahara iki ora loyo jogo bebrayane putra putri kita bapane Desanala lawan Panah Pandhawa Satriya Madukara Siharjuna iku yang dadi tok sumbering kahuru iki Rama Dewa Suka marang kang soreng prang Modhami arum-arum danoing aliyat Meroko ngesalani Meroko ngesalani Sawoko suko mulat Solain mrek asa akso aduh Rama kagiat manah kula saksapunipun paduka paring dawuh panggapungan kaliyan Ndoro kang ibu wonten Kambangan lajeng ingkang dipun lepataken bebrayanipun anak kula Pudrasana kaliyan Arjuna kula pangapunten kula taksih kemutan nalika Kambangan menika dipun amuk dening Prabu Nagatasaka ing badhe krangsa kawibawan Suralaya jungkeng dhumateng palenggan Paduka Rama satemah Paduka paring dawuh dhumateng Wanawados pados-pados jago lan nalika semanten Arjuna ingkang kapatak ketiban sampur mongko dadi srayaning dipun
tumuli tetandingan kalian Prabu Nagatasaka ing anjalari Prabu Nagatasaka menika praktek diwas lan nalika semanten paduka paring dhumateng Arjuna kanthi srana mala kramakaken anak kula pun Dresana kaliyan pun permati nalika semanten tegesipun Janaka kaliyan Dresana menika yektosipun mboten lepat karana ing jodohaken dhumateng larir kali kala wau mboten wonten sanes kejawi namung paduka Rama Buku. Yen pancen kaya mangkono lan tumrap lakon kuwi ulun wis dodo kleru ulun dodo marang ibu. Gandeng paling bali iki ulun wis bisa ngerti endi sing bener lan endi sing luput. Wis sakepe ra unta. Nyebarake dalan sing minggo kuwi mau kudu dilempengake utawa dikencengake. Kula kang mangkono kanggo srana ireng Prabu. Prabu ngendhakake kejeming jagat ingkang ngawut-awut kambangan Suralaya. Ora ana dalan kudu timoho kejaba bebrayane Janaka lawan Dresana kudu dipegatake. Rupya kalanglang ngekono mangsu mirat Ambring lan jantung kula diri naryo pundhate Prabowo menika anak kula Dresana kaliyan Arjuna tegak kapisahaken mongko ulun aturima bilih pangemban samangke Dresana menika sampun ngarepini Dresana menika sampun ndobet dungkang saka candra Dresana sampun ngandhut wijinipun Arjuna ingkang kados menapa remuk-rempu manahipun menawi ngantos kapegataken kaliyan katresnanipun ulun pramila kula nyuwun kawicaksanan paduka Rama Buku. Wauto dereng paripurna dewi Brahmacana kedadak wonten wara-wara kagem para tamu ingkang kagungan mobil kanthi plat nomor AD 1438 BBF sarta AD 1182 ZE AD apa ini 1475 PY kok payu kula sebut digeser karo pangombyong tamu yang badhe mundur monggo dipun geser ulun
ulun tepake marang lakon apa wae mesti wae kinantenan marang kawicaksanan sing tegese sakuse mengko bebrayane Arjuna kawan Dresarala dipisahake yektine ana piyanti ingkang saguh ngayomi putra putrimu lan uga jabang bayi kakinabih ora mulya kejaba putra ulun pribadi Narendring Tunggul Malaya ya kuwi Prabu Diwasrani ingkang bakal ngayomi kawan Dresarala kula kangangkono gandeng dewa duwe wajiban menawi hayuning jagat aja nganti ngolehake diri pribadi Nadyantori Palungguhan iki jeneng kita kepengkok langkon loro sing padha abote antarané katresnan lan wajiban nanging Palungguhan iki jeneng kita kudu bisa amilah lan amilih kapan nandhungake katresnan lan kapan kudu nindakake wajiban kula kamangkono pikiran nganti wening rasa Brahma lamun kok jeneng kita bakal kawulun prayoga lerena wae saka golongane para sore Kahyangan Suwala kagat risangka pirang pinangka kinempet-tempet dosa ngretaning Balawana ya situkan walangan api Lerkaken pileting bodho kula pas madhake para penyarikan munggah ning bali marang Tunggul mati kula iki sedang pangabekti kula kunjung yo ndak tampa ana parigali apa penyarikan ngaturaken kedrasan Bapak bisa boten duga menawa bilih tambah samangke alun-alunipun para dewa niki rapat kepanasan geger. Wonten denawa ingkang ngamuk punggung Suratantaba. Mipik saking sumbar lan pambrokipun. Buta kala wau boten badhe leren angguripun. Wirsak wanan wonten ing alun-alunipun Kahyangan. Menawi dereng kasebadan ing dados panuwunipun banjur sing dijaluk buta ki mau apa nyasa dawuh badhe kula wangsul dhateng Macapada menawi saged nggendhong katresnanipun nggih Bathari Dresarala bahwa penyarikan ini mau ini ganda cara sama puncok bebrayane Janaka Keramat Dresarala cekra bakal dadi penyakit urepe Kahyangan mudune aku yen nanti ora gelem garane katresnane Janaka Keramat
bakal tombok perkembangan. Kaya budine wong teklek kaliyan kalengkane enggak berenjak pak waru doyong sewe buntute acel kantor yo pangapunten Nadianto boten jinawe paripaksa kula nilar tata krama wani matur kaliyan Paduwadi Prawesi. Kakang Narada kados pundi? Pangapunten. Gandeng kula menika wonten kambangan kadhapuk mongko dados parangka paduka utawi patih paduka utawi kami tuwaning para dewa. Mila sampun sakrepipun menawi kula caos pemut lamuta paduka nembe kaliput. Sampun cetha ibro tanpa warana bilih. Bebrayanipun Arjuna kaliyan Desana menika sampun tinetepaken dening Kodrat menika tresna suci sampun ngantos dipun orak-arik. Kok saged maca dretek petelipun niki mangke badhe nguntungaken dhumateng Dewa Srani merga kula kertos Dewa Srani menika edan kepayan lebih kengalan kedanan kaliyan Bathari Desana. Apa kira-kira ora ana wong wedok liya ing atase wong wedok meteng etok-etok sik matang etok kego ngalor ngidul sik nyinden. Menika boten patut babar kisah mila kula kedah caos pemut ngemutaken dhumateng Adi Guru sampun ngantos kesuruh wonten dalan ingkang kleru. Yo pangapunten kleru ngombe Kakang Narada nanging leres ngombe perkara kuwi. Awit menapa ingkang menang Urba Kasesa wonten kambangan menika boten wonten sanes kejawi namung Bathara Guru. Abang ijo danger dajeng kupaping kahanan menika wonten wewenang kula. Inggih paduka kagungan menang nek aja semenang-menang panguwasan njur kinarya bodho menika urusan kula. Nanging baratipun urusan kados kaya aturaken ngajeng paduka menika ratunipun kula patihipun. Nibarate kreta jaran sakusiripun. Kreta jaranipun menika kula, kusiripun menika Adi Guru. Kedahipun paduka ing mawas diri. Mawas diri kados pundi? Ten pundi kemawon menika kreta jaran manut kaliyan kusiripun ing menapa sakmangke kok paduka malah berot-berot kados mekaten Kakang Narada. Merga kusire kleru. Klerunipun mapan wonten pundi? Ati cemplungke wonten joglan. Bila kula ngemutaken kula boten purun. Kula kaliyan paduka menika ibaratipun curiga lan warangkanipun leres. Paduka yen dados kerisipun kula rangkanipun menika leres. Nanging menapa ripalubar samangke keris badhe mlebet wonten rangka rangkanipun boten purun. Merga kerise bengkok. Keris yen bengkok dilebokke ten rangka rusae bekakas. Boten saged kados mekaten malah wonten keris sing boten rusak bekakas ning sing ora bakal gila mergo ana keris sing wis layu boten perlu kakehan guna ing tanpa yen Kakang Narada menika boten kepandhahar dados rendah kula paduka kenging leren saking golonganipun para dewa ladalah pawon itu bijak rembukan diingake kok mesti panguwasa nggih bodho mesti aku lereni karo sapa-sapa iki janjane piye. Yo langkung prayogi kula manut kaliyan dawuh paduka prayogi kula leren kemawon medal saking rombongan dewa laras.
tua, kalau wong tua itu duwe larang. Kenapa wong tua kok melu karo taruno, melu karo muda-muda sing dipun padhe wonten paguyuban muda larang. Jangan kalo kedalaran kok tak leren mboten napa-napa. Kok tak mundur tenan padha. Nek saderengipun kula mandhap sepisan malih kula badhe caos pengpun. Nuwun sewu. Wonten donya lan kambangan menika wonten hukum ingkang cacahipun sekawan. Hukum kodrat, hukum adat, hukum negara, lan uga hukum karma utawi hukum dharma. Hukum kodrat menika saged dipun piranti upamane arep jagong delalan udan, nek ra udanan matur ngangge payung utawa ngangge mantel. Niku mboten badhe udanan. Tegesipun hukum kodrat bisa diwiradati. Lah niku ana kalih hukum adat menika saged dipun seranani upaminipun. Yen rabi karo prawan saka desa iki carane kudu bisa menehi sasraan wujude emas sak gentok. Niku ora kudu emas gedhe sak gentok niku mboten ngoten. Nek emas 2 gram diwadahi gentok niku wis muni emas sak gentok. Sami kemawon nggih kula nggih wonten desa, saben-saben ngawontenaken syukuran desa utawi mleti desa, mesti ngawontenaken sesaji wujudipun ingkung kebon. Nek gandhe kebon menika larang regane, ora kudu ingkung kebon tenan. Nek saged dipun wakili tuntut gedang nika disikili papat saka pring, diwenehi sumu saka pring, niku wis muni kebon, danyange ya wis ora protes. Niku nek menawi hukum negara saya hukum Suralaya niku gampang disiasati, saya gampang dipun piradati. Nadyan kok kudune napa paukuman pergowan iki lingkuhe duwe negara gaglak bandane para kawula. Nek paton duwe jabatan pinter micara tur duwe siang kala wae boten bane kerja hukum niku saestu. Mergo hukum nang Suralaya niku hukume hukum lading yen munggah ketul yen mudhun niku landhep. Cek hukuman landhep nang isor wong cilik mesti dadi korban. Wis wong cilik omahe delik lingguhe diklet dimari ublek geger ketul dhisik digebuki nganti mendelik niku wong cilik. Nek menawi ngaku kasar hukum karma utawi hukum dharma niku hukume tumindak kok nganggur bakal mundur utang bakal nyaut cilik bakal baleke sing dandake bakal mundur. Yo aku sak pengker kula menawi ngantos wonten napa-napa tunggak paru naroda melu-melu. Ada lagi tanggapan dengan benar-benar ini kudu tegas. Lagi rumah di dalam presiden sudah aku makan. Jangan katakan dengan kami berapa dengan apa jangan orang saya pun yakin bagi saya tarik kafe pun bantu dan agak neatin pada gambar itu salah sih selera nggak jelas nanti itu ini gimana yang coba wah kalau macam menarik narodo ini kok musik kerakan kok dibawa tuwek ngekek kempang pino jamu mana sih apa malah yang turu kegamelan itu lagi kok dia cakak-cakak sih gagah-gagah sih jani orang kata kok pengen narodo bayari narodo diabrak apa dan narodo itu dari panggarnya anggi udah terus narodo itu udah dari menapa-menapa kok dakure mampir sani buat patut bakal bisa dakure lewat teko yang cakak buka ini mau jangan kamu menapa apa memang satu walau saya koprol tolong duduk laki aku dilo kalau cewek berkempong pira jadul langet uding-uding karo aku apa driji cacai ana 5 siji uding wong liya sing papat uding karo awake dhewe kowe ora alas dirangi lho karo wujudmu apa kuwi ayu-ayu widodari apa piye kowe iki lho kok aja ngilo nganggo kaca ireng utawa kaca ribet yen kok ben kok iki ketok ireng kabeh yen nang kaca rasa kowe roh wujudmu kaya apa itu dari merawas oke aku ini bergeng
Bahasane apa? Bahasane pun begeten. Waduh kok kok ngewangi kula kados pundi? Aku mung bakal takon. Taken menapa? Lah nyatane iki nglakoni kaya ngono apa ora? Tobat. Nggih. Lho wis nglakoni dhewe tak merkono. Durga ingkang dadi nindakake repa daya rekayasa sandhiwaya. Mbok piye carane sing aku putra ulun dewa srani bisa ngukur kapare besara sing Indriya sasara maruta kawana-wana margana samirana lan layang ponco ayo wisikan kulingan limo Itik saka busanane cetha lamunta iki para dadi sajarwa witiwa sapa sapa kahyangan salendra dalem ya kaindhan ulun dapo indra ya dapo suwa jeneng kita ingkang mama yaksa dahulu asar boyo buta saka ora dadak ora pernah aku buta sing ra duwe omah kandhang langit temuruniku nanging aku duwe tekad suci sedya sing tulus anggenku nuruti marang brantaning kalbu
anggur kuki danan karo mantasane lidur dari saka kahwangan Arga Dawana ya kuwi Tatari Dresana kula kang mangkono bubulenti Tatari Dresana lan jaluk bakal apik buju Premanubani iki dewa gawe kirisae mboro arep bumi Gendongan Tatari Dresana watok pinter nyempal dian-diane Kamendra aku lundungi memet
gending nopo ibu ladrang gleyongan slendro mura ingkang ngripta sinten piyayi saka isi Surakarta ya kuwi Profesor Sarwanto Idyan Anang Sarwanto mesti roh iso bedake lantarane profesor karo kompresor. Lagi iki ngapane bayang ditamelan wayang kaya ngene. Kowe tak bocori sing dijejer mburi sindiri dagangan kabeh. Lek payu dita. Yakso dahulu wonten dindarane ngajamu. Kowe ado-ado tak gorene burungan mangan iki. Gawan loro, gawan dalang loro mangan. Manten iki kangge nambahi kegiatan kula anggenipun prawoso para dewa. Kowe munggah kayangan sing merintah sapa? Emang merintah paduka Kanjeng Ibu Bathari Durga. Kowe ngamuk ning kayangan njaluk Bathari Desanala sing ngongkon sapa? Ingkang merintah paduka Kanjeng Ibu Bathari Durga. Kowe wani tetandhingan karo para dewa sing mrentah sapa? Ingkang mrentah paduka Kanjeng Ibu Bathari Durga. Kenapa yen karo Durga nek kowe manut banget? Amargi paduka menika pangeran kula, paduka menika sesembahan kula, paduka menika Tuhan kula. Tenang nggih. Percaya sakutu anggo nyembah karo Durga sartanipun bener. Yen kowe nyuwun daharan pamane weteng kowe njaluk sego karo sing nyipta jagat karo pangeran ora bakal diparingi. Yen kowe njaluk karo Durga pirine takon golek dhewe.
Tak wenehi sego. Yen kowe nolak pengen ngombe kasupamane kon njaluk karo pangeran tangeh lamun diparingi. Yen kowe butuh kan njaluk karo Durga mesti tak wenehi. Pengen awakku rada seger upamane kowe njaluk wujude wedang susu njaluk karo pangeran ora bakal diparingi. Yen njaluk susu karo Durga mesti tak lerke susu. Kula bekti kaliyan paduka kali Bagus. Ning wanti-wanti mawantu-wantu sing dadi weliku. Kowe ngamono kambangan, ora ana dewa sing monggo priya tandiran kowe kabeh bisa ngalami. Nanging pamane keperkok lakon apes sing kahanan kowe nganti kalah mbok karo dewa apa kalah karo sing jenenge Janaka. Aja pisan-pisan kowe ngaku lamun to sing ngongkon sing blonjo sing bayar kowe Durga. Ngerti? Siapane kanggan lapan pramuka Dinoner kekonang surem sopetan padang Kasoran pajaring Yen nganti lambemu macrebun kowe sing ngongkon Durga aja takon dosa dudu wong liya aku dhewe sing bakal mateni marang kowe yaksa dawuh. Boten langkung sedika mestaken dawuh paduka kanthi Tutupno nggonmu ngamuk. nggih.
Panjang ingkang puspita Kamera loro sinden. Kamera kasiring samyon ombe Sesuk ae ya. Senaruh padukulan kundur padukulan kabangan narkoda hono mriki kula ingkang putra ngaturaken sembah pangabekti marang Tuhan kunjukan jiwa semanten ugi kula ingkang putra ngaturaken sembah pangabekti tondo ngaji-aji kunjukan Bong kelah ingkang tasuna masih daya cah loro Desara padine Arjuna banget panalima ulun dening ati semono sing kadarman lan setya bekti marang Bathara Brahma ora liwat pangestuku para gati tanpa ana Desara lawan Arjuna Kurewalan ing kula mundi nampi tangan kula kalih mugian dadosaken jimat dinampi tangan kula kalih pinanungaken wonten ing jogo kapetekaken wonten ing jojo wonten ing Waledaya muwah dadi kaliwanan Rama Guru apa sebabe ripalunggan iki pun Rama sumawana kaya wong tuwa sing ora ngerti karo Subasita ing atase anake sakloron lagi pepasihan lagi karosih kepeksa kaganggu kamardikane mergo tekane Bathara Brahma yen iki ulun bakal ngantek lawan rasa kita mergo ndak sawang anggono bebrayan Gusti kantuk sik nugrahe mbangku kebuten jabang bayi kaki nandel dening Desara saya suwi saya gedhe talunga bakal dadi mutiara bebrayan gundelane wong omah-omah apa kira-kira nganti ripalunggan iki Desara isih ngrembuyung katresnanmu marang Arjuna lho Rama Pukulun sebabipun menapa dene padukuan dangu kados mekaten
karena lumayan jagat urping langit boten wonten priya ingkang tuanen jenjem wonten ing saklebeting manah kula kejawi namung Pangeran Arjuna ingkang tetela dados mutiaraning gesang kula. Syukur lagi sewiyen pancen kaya mangkono. Banjur Arjuna wilisih rembuyu katresnan marang Dresana. Menawi paduka taksih mangu-mangu lan tidur-tidur dumateng kasetyan kula. Monggo lakunipun kadodo kula mendhet jantung kula ingkang niki salebeting jantung. Boten wonten sanes kejawi namung Yayi Bathari Dresana. Tegese Arjuna tresna lair batin marang Dresana. Puniki lair kandas gantos. Banjur carane wong lanang tresnani karo bojo kuwi pakeme kepiye Janaka? Kula kedah saged angayomi sarta angayomi. Maknane ngayomi lan ngayomi. Ngayomi tegesipun sampun ngantos kula damel untikipun raos Yayi Dresana sampun ngantos pogel lan gelo kawula saking pangucap utawi mantra gula. Saged-saged kula budidaya supados Yayi Dresana menika tansah bina salebeting manah. Kuwi yen ngayomi tegese ngayomi tegesipun kula kedah saged ngreksa dhumateng kawibawanipun wanita sampun ngantos dipun gula-gula kaliyan sinten kemawon upami wonten tiyang ingkang murang tata badhe nyamah utawi badhe bergunjak dumateng Yayi Dresana kula mangking badhe praosa dumateng tiyang ingkang murang tata kala walunga bagus yen pancen kowe mangku Trisarta mawon kengran Sesing karsaning sun dening kanyut manis liringi o Gusti manis liringi o Gusti Arjuna wonten dawuh sing jenenge satriya dihampeke Balaksana ora kena nglicati pancap ingkang wis kawedah yen iya ya iya yen ora ya ora mongko jumbuh lawan aturmu sak bisa-bisa kowe ngayomi aja nganti sapa-sapa ganggu marang garwamu Dresana ora ngono. Puniki kasinggihan mongko palungguhan iki kahlangan geger. Kahlangan geger tanpa kepanasan ana denawa ing baranganmu arane Yaksa Dayu. Ingkang mangkuh sarta sumbat ora bakal lewat anggene ngamuk lamun durung ketekan kang dadi panjanune. Mongko dheweke lagi gandrung kayuyut ngengkon bintul anglamoke danan lawan garwamu si Dresana. Para dewa wis budidaya tanggalani parandene ora ana kang ngombo kuliya. Yen ana lakon sing kaya ngene iki kira-kira menungsa sapa sing kudu tanggung jawab ngundurake Yaksa Dayu parane pangestu. Layon Dinyoy lang pemanis Dresana kawula pancen tak sengaja garwamu Janaka tak singkirake saka ing Argadana sawetara pisah lawan jeneng sira. Ingkang dipun persakaken kados pundi palungguhan iki kahlangan ketaman Boro mergo
ana wong bebrayan sing rajang tali mangsa ya kuwi bebrayane menungso lawan widodari Janaka lan Besana mulai panunggan iki tak pundhut pangorbananmu kinarya nyirep marang dahulu iki kowe kudu gelem pisan pegatan karo Janaka mireng dhumateng pangandikanipun ingkang rama nalungguh dhateng Garbina Katulima Sanata bebanuri dalam kaoso luh ngalewer nganti kaya tangkis dadak senadyan megap-megap lan magep-magep pedhot-pedhot kang kaya turis sang Dresara meskipun para dewa peksa diri kalunggan samangke Dresana menika nembe ngerti ingkang kados menapa ramuking manah kula lawiran ing jabang bayi boten dipun undang dening ramanipun prayosanti menika wicaksanan paduka Rama sampun ngantos tega tegel menta misahaken kula kaliyan cicantunge manah